Yen kula Mbah Gareng saking Manggarai. Kene cahaya maju. Kerja ora jajan jos di zaman berjuang jor kelingan anak kula nuwun ya biyen tak openi Mbah Narto saiki ana nganti jarene wis manang keturutan sing dadang biyen nate janji ning saiki apa lali tak cadongi sego jagung Ibu Suyono matur nuwun yen mendung boten sah kula tak cilih kabeh gunung Alah gayamu Mas Rasa kaya ngono aku nek kuwi. karo Buyono kene ini nanggap campur sari rong entuk MC sik lho Mas Yono ki Lah ya. sing dijob kuwi penting bogel MC bebas Dino iki cuti. aja mlebu streaming lho niku nek ati juratanku mirsani Sakar bisa nyaman nang desa dadi raja Semar Mulyo spesial kagem Eyang Narto nih ala katir-tir zaman berjuang jor kelingan anak panah Masih spesial buat Mbah Narto. Maju, maju, rada maju. ning saiki ana ngendi keturutan ya saya gunung cadongi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung ben iki akeh artis lho nih Siapa? Mas Bindot Mas Sabar pokoke tenang ae nek Mbah Narto kuwi Ya. yo Sakar bisa nyawang nang desa dadi raja
spesial Eyang Narto. Mbah Narto. Pesan moral bagi saudara-saudara kita yang ada di luar negeri. Matur nuwun. Penak Yoni. Penak banget Mas. Semar Mulyo kok campur sari ini kok. Pak Lilani konmu pamit lunga. Oh melengku jangan disembrono. Ning luar negeri putus sing ati-ati. Anak bojo ning omah ngenteni. Yo Kok nunggu ngenteni balimu. rewangi Tak rewangi berani dek watu. Awe mulih malah marani ati. Ora nggawa duit malah nggawa penyanyi. anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga emo nyawang aku wis emo nampa ra kelingan janjimu semono. Omah gedhe iki wis arep rubuh. Nanging aku ra neteske anu. Donga anak saya gedhe ragate. Kowe mulih lunga bayi oleh-oleh. Spesial kagem Eyang Narto. Anake sapa katur lumantar Semar Mulyo. Mas, Piye? aku keperingan. Ah, barang. Saya tak cukune tisu. Sing mati ngono lho, Mas. Bocah kok ngomong kemengan. Ngerti Mas. Pak Lilani anggonmu pamit lunga. Biasane ini jangan disembrono. Ning luar negeri putus sing ati-ati. Anak bojo ning omah ngenteni. Aku nunggu ngenteni balimu. Tak rewangi berani dek watu. Awe mulih malah larani ati. Ora nggawa duit malah nggawa bayi. Anake sapa ni? Iki anake sapa? Aku isin yen disawang tangga. Allah nyawang. Emo nyawang aku wis emo nampa ra kelingan janjimu semono. Omah gedhe iki wis arep rubuh. Nanging aku ra neteske anu. Awang anak Kowe mulih malah nglarani ati. Kowe mulih lunga bayi oleh-oleh. Piye Mas?
Kowe iki salah paham. Oh, salah. Arisan iki. Pun krasa to jenengan niku mau nembe hae ngoten niku. Sabar. Dilajeng napa menika? Omku. Oh, dilajeng Pak Sabar. Pak De, menika dilajeng rumiyin titip tresnane. Tutup nggih titip tresno nggih. Pamuji kumarang
Saya mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Sing ndang ora utek. Ndangmu elek men saiki. Saya panggilkan becak kereta tak bermeni lah. MBG Mas Bukel. Goblok. Buah apa yang paling manis? Buah lil tambah tuwe aja. My little bolu ketan. Terus MPG Gaspol jangan, di gaspol jangan manukku siap emak. gaspol dangan marukmu sama tangan hati cok masuk lah spesial juragane Parung Mas Pardi Mbak Pardi Pak Deku Senen asik Mas Pardi Manggarai Parung saya tak gendong monggo kemana-mana rombonganipun Parung. Janku ati susah kangen sliramu kita anti-anti aku tetap nunggu kowe bali Budewar rasa kangen rapi somari yo mung tari kang bisa nabati Budewar dahar sampun. Berarti wayahe. Wes disiapke lho ya Mas disiapke lho. Satu. Melu ora usah. Aku ra penak nek Mas Pardi. Tenan. Tenan lho ya. Entok lho ya. Jual mahal. Biasanya diobral barang kok iki. Iki dulurku. Lah, kowe iki kok ketoke anggar sing ngene iki, anggar sing bos-bos mesti mbok aku dulur wae ya mesti ya. Ya, Pak ya. Alah, sepik. Ayo Mas gendang Mas. Semar Mulyo Mas Pardi tarik Mas Bogel Halo tenane lho iki. Jarimu ora gelem. zombie Melet. zombie menang sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku pamit yo karepmu wong ayu pepujanku ati susah
saya karep awak lukrah rapi turu wawayanganmu ngeridu atiku rino wengi tak ati-ati aku tetep nunggu kowe bali yo karepmu ora bali yo karepmu rasa kangen ra bisa mari ya mung epan aku bisa nambani nih Mas Parti Mbak Parni iki masih muda sukses oh iya kowe ngerti daleme iki ya opo Mas pirang-pirang oh iya mawon kalau kayak malah Saya ndak usah. nang atur nuwun tenan aku ning karo Mbak Aja semelang wong bagus tresna kepikir bakal ayu ora Suwung, Mas Manda. aku balik bisa sumanding ana ing sisihmu matur nuwun sembah nuwun Mas Parti Matur sembah nuwun, juragane Mas Parti. parung Kemon guys, Mas Bugil puas ben seneng ya Mas Ki tutup mulut, tutup mulut. iyo Semar moga coba menyambut para bapak para ibu tamu dengan kagum semua putri ingkang badhe nderek ngregengaken swasana anggenipun kagum hajat almarhum Bapak David badhe kantor kita awalan lagu campursari dangdut kawula sumanggihaken Mas Me, Pak De Tukiman, Pak De Sugiman, ayo atek Mas Marno diaturke rondo telese Mas Mano, mangga harus ayo Masku. yen awan ya atek mangga yen bengi sing tak pikir mangga Bapak Mas Mit dadi manten tuntut manggung pawukir asmarandono Mbak Uci, atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan krimis, udan krimis ning mangsa ketiga udah manis, rondo manis ketok ketok ning mata rondone sapa Mas Marno lara broto, disuntekno ratu mata. Mas Amati kenek yo sangu bali ning Cengkareng kali terus Mbak Ni monggo Mas Panji ayo mana Mas Panji gayang ke acarane Mbok Dicapit lah rak tenan tur jam 7 ketok ketokan pipimu tur jam 8 ketok ketokan mripatmu tur jam 9 ketok ketokan ning netra tur jam 1 bantal guling tak keloni keloni nduk suragane saka Pedungkelan Mas Marno masih bersama Mas Marno goyang terus Mas Marno. habis ini mungkin dibablaske loro ati loro spesialnya masih untuk Mas Marno ganti tak lebokke ya nduk Ayo Mas. iya nak awan aku ra doyan mangan iya na bengi turu tansah isian sing tak pikir rondo teles tandalan dadi manten sewulan tok wis pegatan asik
Bapak Wardoyo, Bapak Kiarto. Asik, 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 asik. Lara bronto pikir ora rumangsa, lara kangen ditambani kok saya nemen, lara rindu dijamoni saya ngeluh, bisa marindo yen aku dadi bojomu. Turu jam itu Ketok apane, Nduk? ketokan pipimu. Masa iya? Lah tari piye? Ketokan dompetmu. Aduh. Turu jam 09.00 ketok-ketokan isine dompet. Kita turu jam 1 batal matur segane Mas Tri. Spesial untuk Mas Marno. Loro ati loro. Sampai banget. Gede Mbak Tuti. Mbak Tuti. Ini gini Mbak Tuti. Sampai ngene-ngene lho. Sur. Saiki langsing, Nduk. Kurang opo? Kurang opo? Ning nyatane. Monggo Pak, keparing jumeneng. Dari kegasanane Mama Ejabet. Monggo. Mripat iki bisa tak gedeti. Yen tau weruh sliramu jejer Mas Marno. Sedih, Nduk. Andem tresno medhot taline ngasmara, lali aku yen nyanding wanita liya. Asik. Wis milihku tresno aku podheme Pak Tresno. Ayo jelas dhewe to. Dadi bojoku apa bojone? Kula bali Bali Mas Marno. Gawe galane rasa tresno. rasa tresno. Sliramu ra bisa nyoba. Wis semilio pilih aku apa Mas Marno. Mas Marno. Wis milio dadi bojoku apa bojone. Bola bali jogawe gelaning rasa, rasa tresno sliramu ra bisa njaga. Ayam tentrem sapu mulai bablaske udan kangen minangkani pamudut saking Bapak Haji Sudiman. Monggo Bapak Sudiman kelangenane diatur iki. Mau ning mobil jarene lagune penak. Nek rapal dielingke nduk ya. Mas Wardoyo. Wis pirang tahun lawase Bapak Sudiman ana kene ngenteni slirane ketemu Nduk.
Bu. Ayo. Pokoknya sak ketemune ya, Nduk. Wong ayu enggal bali nambani ngene hati iki senadyan sakedheping netra kanggo tombo kangen jroning dada Bapak Haji. Mas Tris, ditambahi sindene si Jingkas kagem Pak Sugiman. Pak Haji. Khusus untuk Ah, Bapaknya Pak Haji Sugiman sing ngersake lagu Pak Haji Sugiman. Semuanya kayaknya Mbak ini Mbak. Tambah sijine ya. Pokoknya sedaya mang maju mriki. Ayo Mbak. Nano ya. Tari Mbak. Mas nanti sak bobo lagi ya. Ayo. Wera mikir Udan kangen. Biar kita percaya buat Bapak Haji Sugiman calon haji. juga spesial Pak Joko muncul. Monggo Pak Joko. Monggo Dari Sugeng Pak Joko. Rawu, Sugeng Rawu Bapak Joko. Pak Joko yang dari muncul. Pak Joko monggo. Berkah barokah Bapak Sugiman. Udan kangen ini diaturke. Bu Joko. Taun lawase ono kene ngenteni slirane manggu-manggu konku nunggu nganti putih kabeh rambutku Sampun nggih, boten enten tamu datang malih. Wong ayu enggal bali kanggo nandani kangen ing ati. Senadyan sak kedheping netra kanggo tangga kangen jroning dada. Pokoknya yang penting masuk. Orang cocok karo liriknya gak apa-apa ya. Pokoknya joget terus nggih Pak Iya, De. nggih. Kayak ditutup. Oh, Ae. Asik. Ri. Mas Glenn. Mr. Glenn, Pak Kembar. Mr. Gandong. Asik pamulang bergoyang. Jroning ati tak goleki. Oke Mas Gondrong. Sugeng Rawu Mas Kamijo saking Keranggan nggih. Mas Kamijo Sugeng Rawu. Ninggal katerenan Mas Tris. Nggih, jemput Bapak Turut. Sekaligus penghormatan depan penghubung Bapak Kamijo dari Keranggan. Sugeng Hanggrahabe. Tadi jahanan Kang Sambut sebut nggih. Joget terus tak amati. Matur sembah nuwun menika wis sah jare. Nduk lebokno nduk. Kene Om. Asik. Spesialnya untuk siapa Mas Bekel? Spesialnya karo aku nduk put. Otak asun rinolang awangi. Muga Gusti ngijabahi
esok kapan anggonamu bali bisa kumpul karo tari iki jaranan jarane diumpaki hari Mas Bukel nduk jaranan jarane luar biasa Mas Pardoyo berkah barokah pokoknya. Sekali lagi Sugeng Rawu Jembatan Keluarga dari Pondok Gede Keranggan Bapak Kamijo, Bapak Suyo lagi. Nganggo HN, Duk. Nganggo Duk, Mas Tre. sebentar, Duk. Ini ada lagi enggak? Kalau enggak nanti pokoknya saya pamitan. Pak Ahmadi Ada sampun. lagi enggak? Pak Din jenengan sampun? Sampun, nggih gentosan menika Pak Aris. Nggih, sampun nggih. Tutup nggih Mas Nanda, Ojo sampun. lali pawelengku. Gemononi Mas janji-janjimu. Aku kan setiasa tunggu. Tak enteni ri nganti saelengmu. Matur sembah nuwun Matur untuk sembah Semar nuwun Mulyo, keluarga besar Mas Kalideres Bukel. sing kareng sedaya berkah nggih Pak De menika nggih. Insyaallah berkah Nduk. Amin, Sekali ampun lagi kapok pokoke. untuk Yo dados. Duh penake wong ngene ya Pak. Kurang diapa-apa kok penak lho. Lah aku ki kudu kok oleh penak. Piye cahaya? Akan teti taman sari. Pasti wae aku kan dadi kawulane. Kembang melati kan endah-endi. Hati lairan hatine. Seumpama akan dadi aman sari dadi wae pun kakang dadi lintange akoso wong loro padha guyonan gegojekan anjung talining katresnan Ning saiki sliramu janji
Yatimu